Hayyul Qayyum Allah. Aduh. Betak ciplok barang. Hayyul Qayyum Allah. Alhamdulillah. Ki. Alhamdulillah. Atos. Nah kini lah. Alhamdulillah ampu. Syukur. Balik mondok langsung untuk berjalan, rakyatan macul negarane tanggane lumayan ini. Lebih apik macul tapi halal daripada sugih tapi koruptor. Kayaknya aku pantas sih jadi kiai tingkat kecamatan ceramah. Ya masyiral muslimin, jangan sekali-kali kamu itu menjadi koruptor. Katanya membantu rakyat, mengayomi rakyat, tapi malah mengkhianati rakyat. Itu namanya munafik. Kena innal munafikina fitarkil asfali minan nar. Wah, cocok ini. Esok daftar dari kiai ya. Astagfirullah. Tapi kiai ora oleh ngono kuwi, Ding. Kok ndak kena pasal undang-undang penistaan terhadap pejabat. Mending kiai sing kalem. Alalah, gendeng dhewe ngene iki, Jan. Kesel. Turun dhisik lah. Sapa ngerti nek bojo teko. Gitu. Iki. Aduh, malah kepesing iki. Iki surung pakane Batrul. Bapak Batrul, tolong. Plek ngising iki lho. Njaluk tulung sapa ya? Kayak nek Ricik njaluk tulung keweh. Cik, tulung. Iki kena Batrul. Aku kepesing iki. Nek ra enek iki ra iso urip. Tulung ya, tulung. Aku pesing iki tenan, tulung ya, tulung. Tolong, tidak bisa hidup tanpa ini, tolong. Walah. Anak mbak tolong iki mau apa iki? Apa iki? Tidak bisa hidup tanpa ini. Tuh. Iki amanah iki, amanah. Harus dijalankan. Loh, tinggalan. Selamati. Salah. Ding. Lele. Apa kita tuntun? Diontel ngene enak. Endi iki Mbah Hendra iki? Diamanati kon golek korek, ora teko-teko. Wong ngising. Mbah Hendra lek ngising tukang ngising sembarangan iki. Wong ngising sembarangan yo iki. Angel. Kopi sarep entek. Rokok sik utuh piye jal iki. Iki nyumet karo apa iki mosok arep golek apa jal. Nunggu budhuk apa ya? Nanti iki Batrul iki. Aduh. Apa kek? Kok dikejar rondo numpak pedah banter. Duh, ayo Batrul iki. Batrul. Batrul. Apa iki? Lho. Apa iki? Kok jek urip kowe? Piye apa, Kang? Lah iki lho obatmu mau Mbah Hendra iki lho kon lukokne obat jarene
tidak bisa hidup tanpa ini gitu gue iki. Piye ceritane? Iki tulisane ning walike enek meneh Kang. Nah, iki lho Mbah Hendra mau tak amanati, tak kon golek korek. Nah, iki kan tulisane tidak bisa hidup tanpa ini, ya toh? Kon golek korek tinggo nyumet rokok ngono lho iki lho rokoke. Iki maksudnya piye iki? Rokok tidak bisa hidup tanpa ini. Nah, Krek taraku kuwi lho Kang. iki lho tak kira iki obat, mung kowe reso urip tanpa iki. Aduh, Kene wis semengki angel. Rondo anyaran ngene. Kape. Loh. Iki kopi wis arep entek malah sampean seruput piye iki? Korek urung entuk iki. Lah jarene iki mau korek. Ora tak buang kok. Loh. Angel wis, angel. Iki rokoke rong sida iki. Ampun, kabur. News, berita Ranggena. Pemirsa, dapat kami laporkan dari tempat kejadian perkara bahwasanya yang namanya amanah tetaplah amanah. Sekecil apapun itu harus dilakukan walaupun hanya seutas korek. Jangan kemana-mana. Kami tidak akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Tete.